awake dhewe niki wau duwe silian wis berupa kuwi mang. Tapi kok awake dhewe iki duwe prinsip, wah aku ki wis ahli ibadah. Aku kuwi wis soleh, aku wis ngaji karo Gusti Dam bendina. Iki ndak akan selesai. Jadi nek pancen silian berupa benda utawa harta-harta yang lain semisalnya, sepama wong wedok sing simer-simer wis nyilih skincare apa nyilih apa kuwi lho, simer paling kelingan simer awak tangi turu digugah bojoku ajae malih nyapo iki badan gue tibakno kena make up lho kok malih kaya umur 17 tahun kaget aku kula wau diimpus digugah bojoku budrek aku sopo iki nek mbak-mbak kaya ngene iki ya bakno dirombak arep bukaji ya Allah simer jadi misal wong wedok simer nyilih klambi dilalah sadurunge dibalekne niku wau dhek ditibali Gusti Allah utawa dhek macak lali ini mboten pareng dawuh Imam Nawawi tanggungan seperti itu dipasani Ramadan pirang-pirang poso ya ora bakal selesai radduhu ilaih maka seseorang tersebut memiliki kewajiban untuk mengembalikan tanggungannya itu tanggungannya ngoten niku jadi ora bakal selesai wa in kanat hadda qatfin wa nahwahu lah semisal wong kuwi kok duwe tanggungan berupa tuduhan kaya sakniki niku lagi musim uang bully orang menghujat orang menuduh kadang enek wong sugih jane iki bisnis apa nyambut gawe piye tuyule pira demite pira nek ra ngono enek wong wis contoh kaya aku ngene iki nggih kok ditutne jamaah akeh padahal jek enom Gusti Dam ceklane apa to padahal ceklanku ya mek sitok lato-lato tok lho Pak anu lato-lato kok percil jane iki kok jamaah akeh apa keris duwe keris apa nuduh lah tuduhan itu disebarkan sober nih viral nih Gusti Dam itu ternyata memiliki pegangan selain lato-lato apa lha tahu ora dituduh apa kula nggih kan kula anu teng griya niku kan paling sugih to wah piye teng kampung niku ya kaya ngaji bengi ngene nggih wong anu rencanane kula badhe dileperke pesugihan itu lho omah ngontrak paling sugih tahu sugih terus